Bathara Guru mlayu e, Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu? Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan ngojo-ojohi ning kaya ming bombong kula ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis. Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikulun Naroda supaya kowe digawa metu nang tempat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang durunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora nang mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu Pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni Pukulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhek ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak.
Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsi dadi petanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora koban iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambek diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada kita takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ono. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Wah, nggri ngapusi ditenono. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki kok merucut aja dundang Antasena. Wah, undang Panija. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning nganti ngapusi nucu aku go. Nggih, tak dawa. Ono. Bagong isih maju isih. Arep apa kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudebianmu. Ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Oh, sampean kowe. Ayo adu gares. Oh, jare. Piye, Kong? Sip. Jos. Wiradal. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlendrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe.
ndombani wong kok lunga maju terus pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale garane. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Nah, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Prajata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali yo. Sik. Ora e, ana mesti ning sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso kok? Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng kok? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning Soombo barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu.
Wis yo Gong aku tak mlebu yo. Nek sak mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selamudar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titi prani mangan anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep apa? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Bolang gleleng tenan. Kobong gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lha Antasena ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Saren dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya ngono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben weh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampung nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang warudaya pak pong. Buk bolong kali codhe sapa sing gawe lha dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung Suratanta Nirbaya Nikala kabeh para Jawata padha bubar sarsaran ora karu-karuan. Di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon, Di.
Bathara Guru mlayu Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu? Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir iki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan ngojo-ojohi ning kaya ming bombong kula ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Aku metu saka kula, ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Guru doyak. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas. Kadang naroda kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Naroda lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Naroda menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa. Monggo Kakang. Koko Prabu salawujengan dika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka Yai tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sawanipun ing ora ing Ndrawati. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura Werkudara. Iya wis ndak tampa siat diatur bekti karo Kakang pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing ingsun. Sampun ngantos dipun dangu Panakawan kok dinten sakmangke gothang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kalih Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan durungipun
Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip, mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun mboten wonten, nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip ning alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Puntadewa Ulun Tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna Ulun Tampa. Guru hakeku aku ngaturake sembah. Ya Werkudara Ulun Tampa. Pukulun ngaturaken sembah. Ya Arjuna Ulun Tampa. Wonten menapa pukulun sumengka tindak paduka teka rawuh wonten ing negari Ngamarta menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa Kresna kula wonten maring adhawuh ndadekno kawruhanamu sira Puntadewa uga nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger. Lho, geger wonten napa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ra tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng yo. Santai, Tru. Redo mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane? Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pekundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo, dandani ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nolok gareng arke wangi Bathara Guru apa. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong
Le Gong. Kowe kok mendelik mripatmu? Kang Supan demit to, Le? Kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa edan apa piye? Mbok eling to, Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti Wang Pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko kuwi kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Solontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nanti? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku ro Gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak terus Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang, Petra lunga ora kowe? Gong, eling, Gong. Aku ora edan. Eling lho, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe rek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kok ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku, kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mendasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lunga diajeni kowe. Wah. Wen. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep men ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine rek ngaya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok.
Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak? Nah, aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah lho bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem lenesu. Nek kowe ora iso mblakake iki aku wis nggawa drei, Pak. Arep ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pajak muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa. Wani ro Semar ki dosa, Agus Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotra barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo? Niki ponokan pun mundur kabeh, maju terus. Engko bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi, Gus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandur nang kene Gus. Wong edan ora tenan lho. Weh lah. Dudu bapake, Den sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mrine mesti ora usah kuwatir. Heeh. Kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak dijotos Werkudara we ora kedhet kok piye edan kencingan apa menungso iki Bagong ayo lungguh ngisor kowe adu arep karo ratu lungguh ngisor piye lungguh ngisor sing oh iya lah rak ngono tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar pergane apa-apa. Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, nggih. Bagong Caidan wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar.
Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pila Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakna. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke dase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe ati jenenge Bagong ora apa-apa. Mangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ora apa-apa nek minta tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan tempula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dhek nendang sirah ngene ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulon Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngeronden wektu e. Dalu ora to ini. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawarti iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Iki sing arep dadekke jagone Pendho. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong
wonten dawuh sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong, nggih kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih. Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula mau nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku mlebu anak sampean mesine kudu kaya mengkono. Mar karo bapakne kok aku anake Bathara Tunggal ya Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan mung ana siji rowange kuwi wae beda papan ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun maring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging togok utawa Tejamaya, ulun pundhut saka nafsuning si togok ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulun sabda Semar Ismaya kita wis duwe ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong ya kita kuwi Panakawan. Aduh pukulan matur sembah sewu matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal warisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun kula sampun trima Bu Kulun.